Bismillah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumin nahdah. Sebelum kita mulai, mari kita tawassul Al-Fatihah kepada untuk mencari ridho Allah lillahi ta'ala wa ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i abaihi wa ummahatihi wa sahabatihi wa qurrabatihi wa zawjatihi wa dzurriyyatihi wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wal anbiya wal mursalin wa syuhada was sholihin wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa nakhususan la sahibi manzumati aqidatil awam al-allama as-sayyid Ahmad al-Marzuki al-Maliki al-Makki wa ila jami'i abaihi wa ila jami'i abaihi wa ummahatihi wa sahabatihi wa qurrabatihi wa zawjatihi wa khususan ila sahibi jalahil afham syarhi aqidatil awam durusun mustafadatun min syarhi as-sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas al-Maliki al-Makki al-Hasani alladzi jama'aha al-qiyai al-ustadz Muhammad Ihya Ulumuddin nafa'anallahu bihim wa bi ulumihim wa ila jami'i abaina wa ummahatina wa ajdadina jaddatina wa masyayikhina wa ila ashabina wa ikhwatina wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa nakhususan ila wali songo lahumul fatihah. Sebelumnya juga kami sampaikan kemarin video atau live streaming yang pertama itu ada beberapa kesalahan saya yang dikoreksi oleh dua orang. Ada yang satunya menambahkan keterangan dari saya dan satunya mengingatkan saya karena saya lupa menyebutkan khobar terhadap fi'il yang memang itu termasuk af'alus syuru yang kudunya harus ada khobarnya, tapi saya lupa tidak menyebutkan khobarnya, dan itu saya sudah berterima kasih atas itu. Dan kami mohon semuanya ustadz, para kiai atau siapa saja yang mampu untuk koreksi kami, mengoreksi saya pribadi, silahkan dikoreksi, silahkan saya jika salah diingatkan, dan koreksi dari panjenengan semua sangat saya tunggu. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai, kita lanjutkan yang kemarin. Qala an-Nazim halaman 16 ya, benar. Qala mu'allifur rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahi subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Qala an-Nazim rahimahullahu ta'ala. Qala dawuh sapa an-Nazimu Kiai Nazim rahimahu muga-muga melasi ing Nazim sapa Allah Gusti Allah. Falhamdu mongko utawi sekabehe puji kulillahi haqi Allah al-qadimi zat kang dingin, al-awwali kang awal, wal akhiri lan zat kang akhir, al baqi kang kekal langgeng, bila tahawuli kelawan tanpa owah. Falhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli. Al mufradat alhamdu utawi lafat alhamdu lughatan ing dalem cara bahasa etimologi, cara lughate iku atsana'u pengalem bilisani kelawan lisan alal jamili ing atase zat kang bagus, al ikhtiyari kang bangsa pamilih, ma'aji hati ta'zimi sertane arah-arah ngegungake, sawaun padha uga kana ana apa sanah iku fi muqabalati nikmatin ing dalem nampa nikmat amlah utawa ora muqabalatu nikmatin. Wa syar'an utawi alhamdu miturut syarah ing dalam cara syarahe iku fi'lun penggawe yunbiu kang nyukulake apa fi'al an ta'zimil mun'imi saking ngegungake
zat kang paring nikmat, bisa babi kaunihi kelawan sebab onone mun'im iku mun iman zat kang paring nikmat walau ala ghairil hamidi lan senajan ing atase liyane wong kang muji. Wasawaun klan padha uga kana ana apa alfi'lu penggawean iku zikron tinutur bilisane kelawan lisan au mahabbatan utawa apa iku demen ya, demen cinta bil jinane ing kelawan ati utawa ing dalem ati pira-pira ati au amalan utawa nglakoni bil arkani kelawan penggawean kelawan nggauta tubuh dengan apa iku bil arkani kelawan pira-pira penggawean. Al-qadimi utawi lafat al-qadimi iku al-maujudi perkara kang wujud alladzi kang laisa kang ora ana iku li wujudihi kedue wujude al-maujud apa ibtidaun kawitan wal maujudu utawi al-maujud iku alladzi zat lam yazal kang ora sirna apa alladzi. Al-awali utawi lafat al-awali iku qablu kulli syai'in ing dalam iku qabla kulli syai'in ing dalam sadurunge saben-saben suwiji-wiji bila bidayatin kelawan tanpa kawitan. Al-akhiri utawi lafat al-akhir iku ba'da kulli syai'in ing dalam sawise suwiji-wiji bila nihayatin kelawan tanpa katok utawa pok-pokan. Al-baqi utawi lafat al-baqi iku ada imi zat kang langgeng alladzi rupane zat la yazulu kang ora sirna ora ilang apa al-baqi bila tahawulin utawi lafat bila tahawulin iku bila tahoyurin kelawan tanpa owah wa utawi lafat bila tahawulin iku tafsirun dadi nafsiri ya lil baqi kedua lafat al-baqi. Artinya di sini Nazim, Kiai Nazim itu kemudian melanjutkan falhamdulillahil qadimil awali wal akhiril baqi bila tahawuli. Yang mana alhamdulillah itu adalah memuji asana bilisan alal jamil, memuji terhadap zat yang maha bagus, yang maha indah. Yang mana itu disertai dengan jihati ta'zim, ngegungake. Jadi memuji itu tidak hanya kadang kan ngelem tapi tidak ada penghormatan. Nah ini ada ma'ajihati ta'zim sawaun kana fi muqabalati nikmatin amla dan seterusnya. Al-qadim, lafat al-qadim itu al-maujud. Maujud itu apa? Kalimat apa? Al-maujud itu bukan isim maf'ul ya. Kalau isim maf'ul itu kan kalau dari kata wajada mestinya kan wajada itu nemu, mestinya kan al-mujad gitu. Tapi di sini al-maujud ini bermakna wujud. Al-maujud bermakna wujud ono. Jadi Gusti Allah ki ono alladzi laisa li wujudihi ibtida, yang mana keberadaan Allah itu tanpa permulaan. Karena nanti kalau adanya Gusti Allah, wujudnya Allah itu disertai perbedaan, disertai permulaan, maka itu sebenarnya bukan wujud tapi diwujudkan. Jadi Allah itu bukan diwujudkan. Al-maujud itu tidak bisa diartikan yang diwujudkan, itu tidak bisa. Kalau yang misalnya yang diwujudkan ya berarti apa? Berarti wajadah itu nemu, berarti kan kudune nek misale diwujudkan itu ya berarti bukan maujud gitu loh. Jadi maujud di sini bukan berarti kok yang diwujudkan itu tidak, tapi al maujud ini ya wujud itu sendiri. Wal maujud alladzi lam yazal. Kemudian al awal, kata-kata al-awal itu qabla kulli syai'in bila bidayatin. Jadi Gusti Allah itu bila bidayatin, dengan tanpa permulaan. Itu makanya Allah itu al-awal zatnya. Al-akhir kemudian syai'in, dan Allah itu besok akan menjadi yang terakhir dan tidak ada ujung, tidak berujung. Keberadaan Allah itu tanpa ujung atau tidak akan ditemukan tidak adanya Allah. Sampai kapanpun Allah itu akan selalu ada. Al-baqi ad-daim alladzi la yazul dan seterusnya. Asyarhu wa abda'u lan ngawiti sapa ingsun aidon kelawan maneh idofian krana ngidofahake utawa menyandarkan fi ta'lifi hadhil manzumati ing dalem ngarang iki nadzuman bilhamdi kelawan muji lahu maring Allah. Ai bisanai tegese kelawan ngelem alallahi ing atase Allah al-qadimi zat kang dingin, al-awali kang awal, al-akhiri kang akhir, al-baqi kang kekal langgeng bil lisani kelawan lisan ma'a ta'zimihi sertane ngegungake Allah wa antiqadin
lan sertane apa iku meyakini atau mengiktikati meyakini anakula sanain setuhune saben-saben pengalem iku sabitun lahu, iku sabitun perkara kang tetep lahu kedue Allah. Artinya semua hamdun, semua pujian itu sebenarnya haknya Allah. Yang berhak itu Allah. Jadi apapun pujiannya Allah kepada Allah, pujiannya Allah kepada makhluk, pujiannya makhluk kepada Allah, pujiannya makhluk kepada makhluk, itu sebenarnya memuji Allah itu sendiri. Jadi nek sampean itu misalnya memuji saya, Udin ganteng rek misalnya, Mbah Udin ganteng misalnya, ini sampean mau setuju mau tidak, ini contoh ya, setuju atau tidak itu urusan sampean. Tapi itu tetap saja sampean sebenarnya sama halnya memuji terhadap zat yang menciptakan saya. Siapa itu? Allah. Padha karo sampean misalnya ana wong ngerti tulisannya sampean, tulisannya kok apik gitu. Tulisannya sampean kok wapi, berarti ketika orang itu memuji tulisan sampean yang bagus, itu kan otomatis orang itu memuji sampean pinter nulis, begitu kan kira-kira. Sama ketika sampean itu memuji orang itu ganteng, orang itu cantik, orang itu baik, sebenarnya sampean sadar atau tidak itu sampean sedang memuji Gusti Allah. Nah, orang-orang yang sadar dan mampu mendatangkan Allah dalam dirinya, dalam hatinya, maka orang-orang tersebut itu akan meyakini bahwasanya sebenarnya yang bagus, yang baik, yang pinter, yang yang cantik, yang ganteng itu semuanya adalah Allah. Awalan ing dalam kawitan amalan krono ngamalake biqaulihi sallallahu alaihi wasallam kelawan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bilhamdi kullu amrin utawi saben-saben suwiji dzibalin wingi wis kang anduweni apa wigati ngono ya, la yubda'u kang ora den kawiti apa amrin fihi ing dalem kullu amrin bilhamdi kelawan muji, bilhamdi kelawan muji, hamdi maknane muji. Wonge kok seneng misuh-misuhi berarti ya ora pas kok. Umpama iki. Lillahi bilhamdi lillahi maring Allah utawa hake Allah. Fahuwa mongko utawi kulu amrin sing layub da'u fihi bilhamdalah utawa bilhamdilillah iku aqta'u kidik kebagusane. Rawahung riwayatake ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud wa ghairuhu lan liyane Abu Dawud wa hasanahu lan menghasankan sapa Ibnu Shalah. Sanian ing dalam kaping pindho adaan krana nglakoni lihaqi syai'in kedue hake suwiji-wiji mimma saking apa-apa ya jibukang wajib alaihi ing atase ma min syukrin saking nyukuri min syukrin nakmai saking nyukuri pira-pira nikmat alatikang minha kang iku tetep kedue nakma taklifu minha kang iku tetep saking an-nakma termasuk nikmat itu taklifu hadhil manzumati utawi ngarang utawa nganggit iki nadzoman. Karena yang kedua alasannya kenapa kok didahului oleh alhamdulillah, ya karena memang itu alasannya adalah memberikan haknya sesuatu. Jadi semua sesuatu itu berhak untuk dimulai dengan basmalah dan dengan hamdalah, termasuk ketika mendapatkan nikmat untuk mengarang atau menulis nazam aqidatil awam ini. Qala dawu sapa an-nazimu Imam Kiai Nazim rahimahullahu tsumma sholatu wassalamu sarmada tsumma sholatu wassalamu sarmada alan nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi ghairu mubtadi. Tsumma sholatu nuli rahmat ta'zim tambahi rahmat ta'zim wassalamu lan ruba keselamatan sarmadan kelawan saklawase ngono ya. Iku alan nabi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi khairiman rupane sak bagus-baguse wong kot wahada kang teman-teman mengesakan nyuwijekne sapa man wa alihi lan muga tetep ing atase keluargane man utawa keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan pira-pira sahabate Nabi wa man lan kedue wong-wong utawa ing atase wong-wong tabi'ah kang manut sapa man sabila dinil haqqi ing dalane agama kang hak ghairu mubtadi kang liyane kang ora ahli bid'ah.
Al-mufradat as-salatu utawi lafat as-salatu lughatan ing dalam cara lughae salat secara etimologi, secara bahasa, secara lughat iku addu'a donga bi khairin kelawan iku addu'a ndongaake bi khairin kelawan kebagusan. Fa idza udifat mongko ing dalem nalikane den idhofahake apa as-salatu ilaihi maring Allah Ta'ala, ilaihi ta'ala maring Allah Ta'ala, karena mongko ono apa maknane salat iku ziyadatul in'ami tambahe kenikmatan al makruni kang den barengi bi ta'zimi kelawan kelawan ngegungake wa tabjil lan tegese ngegungake. Waqat waratelan teman-teman tumeka utawa teko ani Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhuma maring karone Ibnu lan Abbas, karena Ibnu kuwi sahabat, Abbas ya sahabat. Ibnu Abbas berarti misanane Kanjeng Nabi, nek Abbas berarti pamane Kanjeng Nabi. Apa dawuhe anna sholata ing setuhune salat utawa sholawat minallahi saking Allah iku rahmatun welas asih wa minal abdi lan saking kawula iku doaun ndongaake wa minal malaikati lan saking malaikat iku istighfarun njalukne sepura. Dadi nek ana dawuh innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, Gusti Allah, malaikat lan para apa jenenge wong-wong ya namanu shollu alaihi wasallimu taslima, maka terjadi perbedaan. Nek sholawat nek kanggone Gusti Allah kuwi maksudnya adalah rahmate Gusti Allah. Nek sholawat teko teko kawula berarti iku ndongakne. Nek sholawat teko malaikat berarti njalukne sepura. Soalnya nek malaikat njalukne sepura iku kemungkinan diterima 99%. Mergo malaikat iku ora tahu maksiat ning gone Gusti Allah. Jadi itu apa? Sholawat iku ngene iku rahmat ta'zim iku piye to? Rahmat itu kan belas kasihannya Allah, tapi sing dibarengi dengan ngegungne, dengan memuliakan. Kan ono iku sampean misalnya aku ngesakne sampean, saya kasihan terhadap sampean, kemudian sampean tak kasih rokok. Ya kan mau surah kan batakai rokok sampean ya. Aku oleh rokok akeh teko ngene kiai. Jadi tadi malam saya dapat rokok banyak. Kemudian aku mesakne sampean mari buka, sampean setelah puasa sampean gak duwe rokok terus tak wenehi rokok. Tapi kan olehku menehi rokok kan tangan kiwa Gus mau ya. Nyagus kan rokok kan gitu kan. Itu aku welas asih ning gone sampean tapi tidak saya barengi takzim. Kenapa? Mergo sampean mbek aku padha-padha santrine gitu loh. Karena kita levelnya sama, artinya sama itu podo-podo aku mbek sampean iku santrine sehingga ora kudu dek nyuwun sewu Mas Agus niki rokokipun kan ra ngono to mong aku. Nyah kan ngono to. Wong tua karo sampean ya padha wae, sampean nek dikai dhuwit karo wong tua sampean, wong tua menehi dhuwit sampean itu kan karena welas asih. Tapi welas asih wong tua ning gone sampean kuwi kan ora kok terus nak monggo niki sangunipun badhe sekolah kan ora ngono to. Tapi ya mungkin sangune sekolah kan ngono to. Iku jenenge rahmat sing takzim karo rahmat sing ora takzim. Padahal as-sholatu itu muga-muga rahmat takzim ya. As-sholatu utawi tambahe rahmat takzim kan seperti itu. Nah, jadi belas kasihannya Tuhan yang dibarengi dengan penghormatan. Kemudian wa minal malaikati istighfarun. Assalamu utawi lafat assalamu iku atahiyatu rubuh Allah iku tukang patut bin nabi kelawan Kanjeng Nabi, penghormatan yang pas untuk Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki penghormatane piye? Sampeyan iku hormat karo wong tuane sampeyan ya ngono, sampeyan hormat karo bupati ya ngono, hormat karo presiden gitu, apalagi ini hormat kepada Kanjeng Nabi seperti apa? Maka jangan disalahkan ketika orang merayakan Maulid Nabi dan mengekspresikannya dengan membaca tiba, membaca barzanji dan seterusnya, itu adalah merupakan ngirim salam penghormatan kepada manusia agung yaitu Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sing muni Maulid Nabi itu bid'ah dan itu menyesatkan, itu berarti kurang piknik, ngopine kurang larang. Orang kok kurang adoh, kurang larang ngopine. Ngopi warungan yang muni bid'ah barangnya gak pas gitu kan. Jadi memang urusan mencintai itu memang urusan ekspresi.
seneng bojoku arep tak apa-apake kan sak karepku. Arep tak tukokne sepeda motor, arep tak tukokne mobil, sak karepku toh. Itu ekspresi daripada mencintai. Begitu juga kita, ketika kita mencintai Kanjeng Nabi, urusan kita. Maksudnya urusan kita selama kita mengekspresikan cinta kepada Kanjeng Nabi itu dengan sesuatu yang tidak melanggar syariat, maka ya never mind, it's okay, gitu loh. Ya, tidak ada masalah. Itu jenenge termasuk kreativitas yang tidak yukhalifus sunnah, yang tidak yukhaliful kitab was sunnah, dan itu enggak popo. Nanti ada pembahasannya. Sarmadan aida iman utawi lafaz nganggo makna daiman utawa ya. Sarmadan daiman sak teruse. An-nabiyyu utawi lafaz an-nabiyyu ay al-ma'hud tegese perkara kang den kaweruhi indal itlaqi nalikane den ucapake. Wis otomatis wis maklum lah, pokoke sing an-nabiyyu iku wis maklum. Wa huwa utawi an-nabi iku sayyiduna Muhammadin, iku sayyiduna bendoro kita Muhammadun, rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walahu lan iku tetep kedue lafat an-nabiyyu ta'rifani utawi pengertian loro. Amun suwiji pengertian am, wa khosun lan pengertian khusus. Kata Nabi itu ada dua pengertian, ada kata yang am, umum, dan ada yang khusus. Fa'alal awali, mongko iku ing atase pengertian kang awal, berarti am, huwa utawi Kanjeng Nabi iku insanun menungso, zakarun kang lanang, hurun kang merdeka, ukhya kang den paringi wahyu ilaihi maring Nabi bisyar'in kelawan syariat, sawaun iku padha uga umira den perintah. Ya, umira den perintah sapa Kanjeng Nabi bitablihihi kelawan nyampeake syar'un utawa nyampeake syariat, amla utawa ora den perintah tabligh. Fa in umira mongko lamun den perintah sapa Nabi bidzalika kelawan mengkono-mengkono tablighihi, fa rasulun mongko iku aran rasul aidon kelawan maneh. Fa nabiyyu mongko utawi Kanjeng Nabi iku a'ammu luweh umum minar rasuli tinimbang saking ar-rasul. Dan kata-kata, jadi kalau makna am, Nabi makna am itu berarti adalah manusia laki-laki yang merdeka, yang mana beliau itu diberikan wahyu oleh Allah untuk membawa syariat, baik syariat tersebut diperintahkan untuk disampaikan maupun tidak disampaikan. Yang jelas itu definisi Nabi seperti itu. Fa'in umira bidzalika, ketika diperintahkan diberikan syariat kemudian diperintahkan untuk menyampaikan, maka itu juga disebut dengan rasul. Makanya fan nabiyyu, kata-kata nabi itu lebih umum tinimbang kata-kata ar-rasul. Wa ala tsanilan ing atase kang kaping pindho huwa utawi Kanjeng Nabi iku insanun menungso, zakarun kang lanang, hurun kang merdeka, ukhiya ilaihi, ukhiya kang den paringi wahyu ilaihi maring nabi, maring insan ya. Isine Kanjeng Nabi bisyar'in kelawan gawa syariat, liyak malah supaya agawe sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan syariat fi nafsihi ing dalam awak dhewene Nabi. War rasulu utawi ar-rasul iku insanun menungso, zakarun kang lanang, kurun kang merdeka, ukhiya kang den paringi syariat, ngene, ukhiya kang den paringi ilaihi maring ar-rasul bisyar'in kelawan gawa syariat, liyablughu supaya nyampeake sapa ar-rasul ing syariat, ing syar'u ila ghairihi maring liyane ar-rasul. Ora ono wala yakun lan ora ono sapa ar-rasul iku ngene, iku illa rajulan angin wong lanang. Liqaulihi ta'ala, jadi rasul itu mesti wong lanang. Kok enek wong ngaku rasul tapi wedok ya. Ini bukan kok urusan berarti wong wedok itu di bawah laki-laki ya ndak seperti itu, karena emang untuk menyampaikan ini rasul ini ya wong lanang gitu loh. Sesuai dengan dawuhnya liqaulihi ta'ala, karena dawuh Allah Ta'ala, wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, wa ma arsalna lan orang utus sapa kita, sapa ingsun Allah. Jadi Gusti Allah iki mulyane awake dhewe. Kok awake maksudnya Gusti Allah kok duwe awak ora ya? Maksudnya jadi Gusti Allah itu kan maha sombong, maha sakarepe, maha sakuwarepe Gusti Allah iku, sakuwarepe dhewe Gusti Allah. Kadang-kadang Gusti Allah iku ya songong bareng niku. Allah itu maha songong. Ora trimo ya wis. Allah itu maha songong. Kenapa manusia itu ndak boleh songong? Karena songong itu pekerjaan Allah. Jadi nek maning manusia kok songong, itu dia sedang melakukan pekerjaan Tuhan dan itu nggak boleh. Padahal karo takabur itu kan nggak boleh. Kenapa manusia nggak boleh takabur? Karena takabur itu adalah pekerjaan Tuhan. Kalau Allah itu maha takabur, Allah itu maha songong, Allah itu maha, tapi Allah juga maha baik, Allah juga maha ganteng. Kok ganteng? Ya gak baik, maksudnya jamil itu kan indah dan seterusnya.
Setelah bagaimana cara kita mengenal Allah sakarepmu lah, pokoknya nganggo syariat ngono maksudnya. Ilari jalan angin piro-piro wong lanang nuhi kang paring wahyu sapa ingsun ilaihim maring rasul. Suratul Anbiya ayat 7. Wa huwa utawi annabiyyu iku ala wajhini ing atase wajah loro bitasdidil ya'i siji kelawan nasdid ya'i nabiyun. Berarti kalimatnya nabiyun. Makhudun utawi nabiyun iku makhudun den alaf minan nubuwati saking masdar nubuwah. Wa huwa utawi nabiyun iku al makanu panggonan al murtafi'u kang apa dhuwur ngono ya. Al murtafi'u kang dhuwur sumiyah den arani sapa an-nabiyyu lafat an-nabi bihi kelawan an-nabi iku li anahu krana setuhune nabi iku marfu rutbati kang den dhuwuraken derajate aurafi urut batiman utawa kang ngunggahake dhuwurake derajate wong apa man ing Kanjeng Nabi. Bil hamzi sing kedua ana sing menyebut an-nabiyyu, ana sing menyebut an-nabiyyu. Bil hamzi kelawan hamzah nabiun. Ma'khudun utawi lafat nabiun iku ma'khudun dan alaf minan nabai saking masdar an-naba. Wa huwa utawi an-naba iku al-khabaru kabar. Li annahu krana setuhune nabiun iku mukhbarun kang den paringi kabar utawa kang den kabari, au mukhbirun utawa wong kang ngabarake anillahi saking Allah taala. Jadi iso diwaca nabiyun, iso diwaca nabiun. Tapi sing terkenal sing masyhur ya nabiyun. Khairum man qad wahada utawi lafat khairum man qad wahada iku afdalu jami'ul muwahhidin, luwih utama-utamane sekabehane pira-pira wong kang nyuwijikake. Dadi ana istilahe nek orang yang wong sing ahli tauhid itu kan jenenge muwahhidin. Orang yang ahli mengesahkan Allah. Sebagaimana qala al-Busiri fil Burdah, fakan nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun ghurfan minal bahri aw rasfan minat diyami. Maknane piye ngaji Burdah? Wal alifu tawi alif fi qaulihi wahada ing dalam lafat wahada fi qaulihi ing dalam dawe musannaf wahada rupane dawe wahada iku lil atlaqi karena mutlakake. Wa alihi utawi lafat alihi iku al murad ngene. Wa alihi lan lafat alihi al muradu utawi kang den karepake bihim kelawan alihi fi maqami du'ai ing dalam makom donga. Kaya keterangan guna kang ing dalem ing kene bab iku kulo mukminin saben-saben wong suci, saben-saben wong mukmin takiyen kang takwa wedi. Takiyen niku wedi maknane. Wedi ya, wedi takwa lho tapi wedine karo Gusti Allah. Takiyen iki biasane wedi tapi wedi karo Gusti Allah. Engko beda mbek wedi mbek corona ya. Nek wedi mbek corona kan maskeran, wedi mbek corona iku cuci tangan hand sanitizer atau apa ngono kae ya. Tapi nek wedi mbek Gusti Allah ora ngono carane. Wedi karo Gusti Allah iku ya salat tarawih, wedi karo Gusti Allah poso, nglakoni salat iku wedi mbek Gusti Allah. Wedi tapi malah nyedak. Kan macam-macam wedi malah macam-macam to. Ana sing wedi iku menghindar, ana wedi sing melayu, ana wedi sing meneng wae, ngono. Ana wedi sing tetep beraktivitas bagaimana biasa, macam-macam. Dadi ngono iku. Lima jaa fil hadits, lima krono keterangan jaa kang teko apa ma fil hadits ing dalam hadits an Anas bin Malik, saking Anas bin Malik, cinarita saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu qol, suila den takoni sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man iku sapa alu Muhammadin utawi keluargane Kanjeng Nabi Muhammad. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, alu Muhammadin utawi Muhammadin utawi keluargane Kanjeng Nabi iku kulo takiyen saben-saben wong kang takwa. Kulo takiyen saben-saben wong kang takwa ngono. Rawahu riwayatake ing hadis sapa Tabrani, Imam Tabrani fi Mu'jamihi al-Awsat. Kanjeng Nabi dadi
wa alihi itu maksudnya nenggone makom doa, keluarganya Kanjeng Nabi itu tidak khusus nenggone makom doa lah ya, maksudnya ketika berdoa kok ono doa itu wa alihi wa sahbihi ajmain, itu maksudnya adalah semua orang-orang yang orang mukmin yang bertakwa. Sing orang mukmin ya ora termasuk keluarganya Kanjeng Nabi. Mergo dawuhe Kanjeng Nabi iku kulo takiyin, saben-saben wong sing wedi ning gone Gusti Allah. Lah nek dhek wedi ning gone pangeran sing saliyane Allah, ya berarti ora takiyin. Ama fi maqam zakati anapun ing dalem makom zakat, faqala mongko dawuh sapa al imamu Malik, Imam Malik rahimahullahu taala, gurune Imam Asy-Syafi'i. Hum utawi ning gone makom zakat iki ya. Hum utawi alu Muhammad iku Banu Hasyimin, anak turune Hasyim. Sayyidina Muhammad bin Abdul Muthalib bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim, gitu kan. Fakot mongko bloko wa qala lan dawuh sapa al Imam Asy-Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, Banu Hasyimin wal Muthalib. Nek cara Imam Malik cuman satu tok sing jenenge keluargane Kanjeng Nabi Bani Hasyim tok, tapi nek cara Imam Syafi'i loro, Bani Hasyim karo Bani Abdul Muthalib. Padha wae sih. Maksudnya padha wae iku ya sebenarnya satu jalur, tapi tentunya Bani Hasyim lebih mencakup banyak, sementara Bani Muthalib ya hanya mencakup karena anaknya Muthalib itu kan cuma sedikit, sementara anaknya Hasyim itu lebih banyak daripada Muthalib tentunya. Begitu logikane ngono. Kecepatan ya wis pancen pasan ya. Santai. Ora tono apa jenenge gak jelas, kurang jelas, keri maknane ya nambal karo koncone utawa engko karo ngopi-ngopi kan ya penak. Pancen wasobihi utawi tembung wasobihi iku ismun isim, iku ismu jam'in isim jamak li sahibin, kedue lafat sahib bimakna sahabi kelawan nganggo utawi sahabi iku man wong ya, man iku wong, man iku jamak ya man, siji ya man, lanang ya man, wedok ya man, bencong ya man padha wae. Wa huwa utawi sahabi iku man wong akeh ijtama akan kumpul sapa man bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da risalati ing dalem sause kautuse Kanjeng Nabi, mukminan hale wong kang mukmin iman ning gone Kanjeng Nabi, wa mata lan mati sapa man ala imanihi ing atase imane man. Jadi yang disebut sahabat kuwi adalah orang-orang yang berkumpul dengan Kanjeng Nabi setelah risalah Kanjeng Nabi, menjadinya Kanjeng Nabi diangkat menjadi seorang rasul, dan mereka itu iman kepada Kanjeng Nabi serta meninggal dalam keadaan iman. Senajan wonge buta, maksudnya buta. Kayak Abdullah bin Umi Maktum itu kan buta. Dia nggak pernah melihat Kanjeng Nabi, tapi iman dan hidup di masa Kanjeng Nabi. Itu ya termasuk sahabat. Ghairu mubtadi. Al-mubtadi'u utawi lafat al-mubtadi iku man wong ya. Al-mubtadi'u utawi lafat al-mubtadi'u utawi kang aran mubtadi iku man wong kharaja kang metu sapa man anil haqi saking perkara kang hak, utawa saking ya perkara kang hak. Wal haqu utawi perkara kang hak wa ya hak iku kuluma saben-saben perkara wafaqa kang nyocoki apa ma alkitabah ing Al-Qur'an was sunnah lan nyocoki was sunnata lan nyocoki sunah Kanjeng Nabi, wal ijma lan nyocoki ijma, wal qiyas lan nyocoki qiyas. Ijma iku konsensusnya ulama, qiyas itu analogi. Apa kuwi? Ya mbuh ngaji sik ya. Tan ing dalam cara lugahe iku ma apa-apa karena kang ono apa ma iku mukhtaroan ngono ya. Nek mukhtaroan iku ikhtaroan iku maknane menciptakan atau menemukan ya. Mukhtaroan kang den ciptakake ala ghairi misalin ing atase liyane contoh sabikin kang wis dingin. Artinya sesuatu yang dilakukan, yang dilakukan, ditemukan, dikerjakan dengan tanpa ada contoh sebelumnya. Misalin sabik. Wasyar'an ya berarti sebuah kreativitas ya. Bid'ah itu adalah sebuah kreativitas. Namanya kreativitas itu kan ada yang positif, ada yang negatif. Yang positif tentu tidak akan kreativitas. Biyen zamane Kanjeng Nabi itu kan misalnya gelasnya kuwi terbuat dari lempung. Lah saiki nganggo botol api, jenenge apa ngene iki? Jenenge apa ngene iki? Jenenge tumbler gitu kan. Gak ngerti sampean desa sampean kok. Jenenge tumbler. Biyen zamane Kanjeng Nabi nganggo gelas terbuat dari lempung. Sekarang ini kan kreativitasnya ada yang jenenge tumbler koyo ngene iki. Ini kan bagian dari sesuatu yang tidak ada contoh sebelumnya.
ya nggak masalah, ini kan barang. Wal bid'atu lughatan mukhtara'an ala ghairi maka mukhtara'an ala ghairi mithalin sabiq utawa mukhtarian kang piye kang ngono mbok waca isim fa'il ya kena padha wae. Wa syar'an utawi bid'ah ing dalem cara syar'i iku ma apa-apa uhditsa kang den anyar-anyari ala khilafi amrin ing atase nulayani perkara asyari la khilafi amri syar'i ing atase nulayani perkara syariat. Jadi kemudian ulama itu memberikan spesifikasi yang disebut dengan bid'ah itu ya kalau memang melakukan sebuah kreativitas yang tidak ada di zaman Kanjeng Nabi dan itu bertolak belakang atau nulayani itu berbeda dengan bertolak belakang dengan yang namanya syariat. Kalau yang enggak bertolak belakang ya maka tidak bisa disebut bid'ah. Ini menurut sebagian kola ba'duhum loh ya, menurut sebagian ulama seperti itu. Ada sebagian ulama lain yang menyatakan pokoknya sing gak ono ning zaman Kanjeng Nabi iku ya bid'ah. Senajan kok ujung-ujungnya bid'ah itu ya dibagi menjadi dua, ono ono bid'ah sing sayyi'ah, ono sing bagi menjadi 5, ono bid'ah sing wajibah, ono bid'ah sing makruhah, ono bid'ah sing makruhah sampai muharramah. Asyarhu summa usoli nuli ndonga selawat ingsun wa usalimu lan uluk salam sapa ingsun utawa ndonga rupa keselamatan sapa ingsun ala sayidina ing atase bendoro kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdhali jami'il muwahhidina kang dadi kang luwih utama-utamane sekabehane pira-pira wong kang nyuwejekake Allah wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Muga-muga tetep usolli wa usalimu juga ala alihi keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan pira-pira sahabate Nabi waman lan wong-wong tabi'ahum kang anut ngureni sapa man waman lan wong-wong tabi'ahum kang anut ing man ngono ngene waman lan wong-wong tabi'ahum kang anut sapa man ing sahabat. Dadi ana sahabat ana tabi'in ini kan wong sing anut sahabat. Wong sing anut tabi'in jenenge tabi'in. Wong sing anut ning gone wong sing anut sahabat jenenge tabi'in ila yaumidin ngono kae. Urutane kan ngono kae. Itulah pentingnya ngaji. Fi sabilidinil haqi ing dalem dalane agama kang hak bi ihsanin kelawan gawe bagus ila yaumidini maring maring dina kiamat amalan krono ngamalake bima kelawan keterangan apa hadis ruwiya kang den riwayatake apa ma'anhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahu stune Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kullu amrin dzibalin la yubda'u bihamdillahi wa sholati alayya lan la yubda'u kang ora langsung padha makane padha ya la yubda'u kang ora den kawiti opo amrin dibalin bihamdillahi kelawan alhamdulillah wa sholati lan kelawan sholawat alaya ing atase ingsun fahuwa mongko utawi kulo amrin dibalin layub da'u bihamdallah wa alaya iku mau iku aktau kidik kebagusane abtaru tur kang ya qalilul barokah padha wae mamhukun kang den tutupi min kuli barokatin ngono wae gampang kang den tutupi min kuli barokatin saking saben-saben barokah iku apa tambahi keapian. Jadi nek perkara ora mbok kawiti bismillah, ora mbok kawiti alhamdulillah, setiap perkara yang tidak kita dahului dengan bismillah atau alhamdulillah atau sholawat itu ya sesuatu tersebut itu akto abtar mamhukun anil barokah. Barokah itu tambahnya kebagusan. Cara mudah memahaminya biasanya seperti ini. Kalau saya menjelaskan barokah itu begini ya, podo-podo banyu sak tamblere misalnya, atau sama-sama uang 10.000 nya 10.000 itu kalau misalnya uang itu barokah, maka uang itu akan menjadi berguna baik untuk dirinya di dunia maupun di akhirat. Tapi kalau tidak barokah itu biasanya entek begitu saja, habis begitu saja. Makanya banyak orang yang cara mencari uangnya itu tidak dengan cara yang halal, maka hasilnya tidak barokah. Barokah itu orang mesti sidik loh ya, mesti akeh. Kadang-kadang ya akeh barang maksudnya.
Nggak mesti, ada barang yang barokah, barang yang banyak barokah ya ada, barang yang sedikit barokah juga ada. Nggak mesti sedikit. Ono sing kaya barokah ya ada yang miskin nggak barokah ya ada. Makanya yang jelas barokah itu, nek misalnya sampean itu misalnya ya punya uang 10.000, tapi sampean malah dekat dengan Allah, berarti duitnya sampean itu kira-kira termasuk tandanya itu sampean itu uangnya sampean itu barokah. Nah percuma kalau sampean itu punya uang 1 juta, tapi justru uang 1 juta itu menjadikan sampean dolan wae gak mulih-mulih, sampai lali gak sholat, sampai lali gak puasa dan seterusnya, itu pasti uang itu tidak barokah, pasti. Pasti gak barokah. Soalnya duit rezeki malah ndadekno adoh ning gone Gusti Allah, itu berarti tengere tidak barokah. Kabeh pacar ya ngono, anak ya ngono, bojo ya ngono. Kowe duwe bojo, maune kowe ngaji sekarang. Sekarang sampean kan ahli ngaji ya, ikut ngaji misalnya. Sekarang sampean seneng ngaji, duwe bojo lagi siji ngaji saras-sarasen. Itu tengere bojone sampean gak barokah kuwi. Lah ben barokah piye ya ngaji kudune, gitu kan. Kira-kira kan seperti itu. Bojo lagi siji wis ganduli apa ngaji diganduli, jadi bojo koyok pian gitu kan. Berarti kan bojone kan enggak barokai gitu. Apakah kemudian bisa barokai? Ya bisa gitu. Ya, tapi kan kalau sudah punya istri tanggung jawabnya alam bel gedes. Padha wae wong urip jenenge wong urip tanggung jawab pasti ada. Sampeyan tengok-tengok piye ndah lho, sampeyan di bojo siji, jomblo tanggung jawabnya ya ana padha wae. Nek pancen dhek iku pawakan ngaji ya ngaji wae. Makanya koyok Gus Bah iku ketika ibu beliau itu sakit, itu pagi sampai sore itu di rumah sakit nunggu ibu kemudian ketika malam ya ngaji, pancen penggaweane ngaji. Biasa ngaji orang ngaji. Sampai niku jomblo maune ya, duwe pacar malah gak gelem ngaji. Duwe bojo lagi siji ora gelem ngaji. Kon ngaji mbulet wae sing alasan iki sampai mati ya enek alasan terus rumahmu. Mbok sampean kira hidup itu landai-landai saja. Nah, yok men. Liyab wis dicap karo pangeran liyab luwakum ayyukum ahsanu amala gitu. Wis dicap koyo ngono. Sampeyan enggak bisa hidup tanpa rintangan itu enggak bisa. Kalau tidak mau kena masalah ya saya pengen hidup foya-foya terus piye? Tua bahagia, mati masuk surga. Sore niku gak iso. Itu konsep apa itu? Ndak ada. Konsep seperti itu ndak ada. Kanjeng Nabi wae lho, wong sing wis lahir wae dicap sebagai orang yang ahli surga besok dan akan menjadi penyelamat orang banyak. Itu saja itu angon wedhus, mulai gak duwe mangan, lesu, diganjeli watu. Itu Kanjeng Nabi. Sampeyan lagi mahasiswa ngono wae wis gayane ra karo-karuan gitu kan. Lagi dosene wis gayane ra karo-karuan. Itu ya nasihat untuk diri saya sendiri. Faidatun qala al-imam qala dawuh sapa al-imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala ahab piye iki? Piye? Aku amrin to lebih uhibbu ya. Uhibbu demen sapa ingsun ayu qadima ing yen to ndingenake sapa almar'u wong suwiji bae dalam antarane ngersane khutbahe mar'i wa kullu amrin lan saben-saben suwiji talabahu kang nuprih sapa mar'i ing amrin apa ki mau apa ngono ya uhibbu apa ayu qadima bae ade khutbate ku amrin uhibbu an yuqaddima almar'u ya baina yaday khutbatihi wa kullu amrin talabahu hamdullahi ngono ya utawi ngono iku ya utawi apa jenenge utawi ma iku hamdullahi muji Allah taala wasanau lan ngelem alaihi ing atase Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu moho nyucikake ingsun kelawan moho sucine Allah wa ta'ala lan moho luhur sapa Allah. Wassalatu tawi tambahi rahmat azim iku ala rasulillahi muga tetep ing atase Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kleru ya benerno, tapi ki mau tak tarkib menjadi hamdulillahi khobar mau petake dibuang. Nek sing benerno ya. Al-faslu al-awwal sifatillahi ta'ala. Nerangake ing dalam sifatnya Allah Ta'ala, pira-pira sifatnya Allah Ta'ala. Al-wajibi kang wajib.
Al wajibi kang wajib fi hati ta'ala ing dalam hati Allah Ta'ala. Al jaizi kang jaiz fi hati ta'ala ing dalam hati Allah Ta'ala. Al mustahili kang mustahil fi hati ta'ala ing dalam hati Allah Ta'ala. Al wajib di sini adalah itu wajib nih urusan tauhid, wajib nih urusan fikih. Nah wajib nih urusan fikih ya kayak perkara yang dilakoni oleh ganjaran, kalau tidak dilakukan itu tidak mendapatkan kalau dilakukan mendapatkan pahala, kalau tidak dilakukan mendapatkan dosa. Ini nih fikih. Nah ini wajib, nih tauhid itu adalah perkara yang harus ada. Jadi al wajib fi hatihi ta'ala sesuatu atau sifat yang harus ada pada zatnya Allah. Qala dawu sapa an-Najim Kiai Najim rahimahullahu wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi ishrina sifah wallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wahai qadir muridun alimun bi kulli syai sami'unil basir wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu fa qudratun iradatun sampun basar hayatunil ilmu kalamun istamar. Babatulan yang dalam sausi basmalah alhamdulillah salawat salam. Fa'lam mengawar wasiro biwujubil ma'rifati kelawan wajibin ngawarwi min wajibillahi min wajibin saking sifat wajib lillahi kedua Allah isrina rupane 20 katan Allahumma mengutali Gusti Allah itu mawujudun zat kang wujud qadimun kang dingin bakin kang tetep mukhalifun kang mulayani til khalqi maring makhluk bil itlaqi kelawan mutlak bakal imun lan zat kang jumeneng goniyon tur kang sugih semugih goniyon itu semugih gak butuh ya gak butuh apa-apa jadi kok terangan wahidun lan zat kang suwiji wahayun lan urip sugeng qadirun tur kang kuwasa muridun tur kang ngersakake alimun tur kang mudaneni bikulen kelawan saben bikuli syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji samiun tur zat kang medanget al-basir tur kang zat kang waspada utawa maha melihat wal mutakallimu lan zat kang dawuh lahu iku tetep kedue Allah sifatun utawi sifat sabatun kang pitu tantahimu kang dadi urut apa sabatun. Fakudratun iradatun sampun basar hayatul fakudratun mongko suci kudroh iradatun nuli iradah sampun lan sama basar lan basar hayatun lan hayat al ilmu lan ilmu kalamun lan kalam istamar lan ngene kalamun lan kalam istamar aibat dan zikri basmalati tegese ing dalem sause mutur basmalah walhamdulillah lan hamdalah washolati lan sholawat wasalami lan sholawat salam biwujubil ma'rifati hakikatul ma'rifati utawi hakikate ngawerui iku al jazmu mantep al muwafiqu kang nyocokil haki maring perkara kang hak an dalil saking dalil walai salam ora ono walai salam ora ono apa dalil iku bitak walai salam ora ono apa al jazmu iku bitaklid ngene ya al jazmu al muwafiqu iku bitaklidin kelawan manut liman ini krono apa terlarangnya taklid fi ilmil aqaidi utawa kacegahe taklid fi ilmil aqaidi ing dalem ngilmu akidah pira-pira akidah ikan lamun ana sapa ingkang lamun ana apa iku wong film kolegi pengen ingkang lamun ana film kolegi ing dalem wong kang anut apa ahliyatun kompetensi apa ahliyatun kompetensi kemampuan lah ahliyatun kemampuan kompetensi linadori kedua angan-angan artinya begini jadi babak tu fa'lam biwujubil ma'rifah hakikatul ma'rifah al-jazmu jadi sesuatu yang wajib diketahui pertama kali itu adalah mengenal Gusti Allah. Makanya sebenarnya kalau ada pendidikan untuk anak ngafalin Quran kemudian apa itu Indonesia itu kadang-kadang tanpa mengenyampingkan pembelajaran tauhid terhadap anak itu sebenarnya juga kurang tepat juga. Cah cilik dia zaman kecil itu orang juga ngapalin Quran karo bapak tapi disuruh ngapalkan ada ubis disuruh ngapalkan fa'ala yaf'ulu fa'lan saya ketika itu tidak tahu itu gunanya apa itu
Tapi tidak disuruh untuk menghafalkan Quran. Karena apa? Karena yang penting kenal Allah terlebih dahulu. Bagaimana kita mengenalkan Allah kepada anak-anak kecil? Kayak usia-usia Mubarak, usia Muhammad, masih usia-usia 10 tahun ke bawah misalnya. Nah, hal semacam itu perlu kita kenalkan. Gusti Allah itu siapa? Gusti Allah itu piye, di mana? Ini kan perlu kita jelaskan. Pengarangnya sapa Gusti Allah? Gusti Allah sapa Bapak? Berarti seperti itu ya. Nah, itu perlu kita kenalkan. Ya penting, ngapalkan Quran itu juga penting, tapi jangan kemudian yang ngapalkan Quran itu beranggapan berarti harus apal wujud tidak bakok. Tidak. Yang itu lagi aimin ghairi taqidin, tegese saking tanpa mayiti bibati wujuhi kelawan setengah pira-pira wajah, bimakna anahu kelawan nganggo maknane setuhune Allah Ta'ala iku mukhalifun zat kang nulayani lil khalqi maring makhluk fi jami'il wujuhi ing dalam pira-pira wajah. Maksudnya beberapa bentuk, beberapa kondisi. Asyarku wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong suci. Apa? Ayat rifa nyento ngawruhi sapa mukul mukallafin. Min sifatillahi saking sifate pira-pira sifate Allah Ta'ala. Al wajib kang wajib fi hatihi ing dalam hati Allah Ta'ala. Bahwa utawi sifat wajib ya iku ma utawa utawi Allah mae penak bahwa utawi sifat wajib iku ma ya bahwa utawi sifat wajib iku ma perkara lain tasawaru kang ora apa itu jenenge yang tidak tergambar fil akli utawa terbesit fil akli ing dalam akal apa adamuhu ora anane ma. Sing jenenge sifat wajib itu adalah sesuatu yang tidak mungkin diterima oleh akal ketidakberadaannya, sesuatu yang tidak mungkin diterima oleh akal ketidakadaannya. Jadi harus ada. Padahal harus seperti kemarin pencipta itu ya. Wal mustahilu utawi kang aran mustahil fi hati ta'ala ing dalam hati Allah Ta'ala iku malayu tasawwaru fil akli wujudihi wujuduhu. Sebaliknya iku ma perkara layu tasawwaru kang ora tergambar fil akli ing dalam akal apa wujuduhu wujude ma. Sebaliknya sifat mustahil itu adalah sifat yang harus tidak ada. Akal tidak bisa menerima keberadaannya. Gak mungkin Allah itu wujud. Karena Allah wujud lah syariat selama ini kita pegang ini lah yo. Nek Allah itu dua sifat wujud, maka Quran ayo wujud dan itu muhal gitu. Makanya Allah itu tidak mungkin. Muhalnya Gusti Allah, sifat mustahilnya Allah diantaranya adalah berbohong. Karena tidak mungkin Allah itu berbohong. Gusti Allah sih berbohong. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Wa jaizu utawi sifat jaiz fi hatihi ta'ala ing dalam fi hatihi ing dalam hati Allah Ta'ala wa huwa utawi sifat jaiz iku ma sifat utawa ma perkara ya siku kang sah fil akli ing dalam akal apa wujuduhu wujude ma wa adamuhu lan ora onone ma. Sementara kalau sifat wajib itu harus ada, sifat mustahil itu harus tidak ada, sifat jaiz ini boleh ada boleh tidak ada. Akal itu boleh ada boleh tidak ada. Urusannya Gusti Allah, urusannya Gusti Allah. Allah itu mau memasukkan seseorang itu ke surga atau ke neraka itu urusan Allah. Itu sifat jaiznya Allah. Filukuli mungkinin autakuhu. Allah itu mau menjadikan aku ganteng sampai elek. Itu dari Gusti Allah. Itu misalnya gitu. Misalnya seperti itu. Allah mau menjadikan saya ganteng sampai jelek. Mungkin saja bisa karena Gusti Allah. Atau dibalik mau menjadikan sampai jelek saya ganteng misalnya. Yang kedua itu urusannya Gusti Allah. Ini contoh maksudnya ya. Jadi itu termasuk sifat jaize Gusti Allah. Wakada yajibu alaihi an ya'rifa misla dzalika fi haqqi rusuli. Wakada lan kaya mengkono-mengkono yajibu ala kulli mukallafin an ya'rifa dhuwur kae. Yajibu wajib alaihi ing atase kullu mukallafin apa an ya'rifa yen to ngaweruhi nyata kenal atau ngaweruhi sopo makrifat itu kan kenal. Nah, kenal Allah itu caranya itu
dengan memahami sifat-sifatnya Gusti Allah. Begitu juga kenal Kanjeng Nabi, itu juga dengan mengenal atau mempelajari sifat-sifatnya Kanjeng Nabi, keluarganya Kanjeng Nabi. Bohong sampai kalau cinta Kanjeng Nabi tapi tidak kenal dengan Kanjeng Nabi, itu kan bohong. Padahal mencintai Kanjeng Nabi itu adalah sebuah kewajiban. Maka mengenal Kanjeng Nabi itu adalah juga sebuah kewajiban. Orang kenal dengan Kanjeng Nabi, ojo ngaku mati sampai sing wong ngono ya. Ya jibu alaihi apa ayat rifa mitra dalika. Kelawan padane mengkono-mengkono fi hatihi ta'ala ya. Fi hati rusuli ing dalam hati pira-pira utusan alaihim muga tetep ing atase ar-rusul as-shalatu utawi tambah rahmat alim wa salamu lan rupa keselamatan. Babada alam ngawiti sapa an-nazimu kiai nazim fi hadhil abyati ing dalem iki bait pira-pira abyat diterima kelawan apa nutur diterima kelawan nutur apa-apa sifat-sifat ya jibu kang wajib fi hatihi ta'ala ing dalem hati Allah Ta'ala bahwa utawi ma ya jibu fi hatihi ta'ala iku isruna sifat 20 sifat piye isruna sifatan mana ya iku isruna 20 apa nih sifatan sifatnya mana ya salah sedikit maafi ya maafi mufassolatin apa mau sifatan mufassolatan hale terperinci katali kaya dene kang bakal teko al wujud bimakna. Nah terus kok tambah ya al wujudu suci al wujudu bimakna kubuti syai'i kelawan nganggo maknane tetepe suci-wici wa tahaqquqi hilan nyotone syai' wajibun utawi sifat wujud iku wajibun wajib lahu kedue Allah Ta'ala lidzatihi lan kedue zate Allah lali ilatin ora krono ilat ai anna huirahu tegese setuhune liyane Allah iku lam yu'athir ora nglabeti apa huirahu fi wujudihi ta'ala ing dalem wujude Allah Ta'ala. Maksudnya wujudnya Allah itu tanpa ada hubungan, tanpa ada keterkaitan dengan apapun ya. Anna ghairahu lam yu'athir fi wujudihi ta'ala, bahwa keberadaannya Allah itu tidak melibatkan atau tidak ada keterkaitan dengan apapun selain Allah. Ya Allah dewe pokoknya. Orang nek beda dengan misalnya dengan apa? Misalnya meja itu kan keberadaan meja itu tentunya adanya tukang, adanya wong sing menebang kayu, adanya pak tukang, adanya tukang cat, adanya wong sing desainer dan seterusnya. Kalau Allah tidak. Amal wujudu anak mutai wujud ghairu zati kang saliyane zati iku kawujudina kaya dene wujude kita. Fahuwa mongko utawi wujudina iku bifilihi ta'ala kelawan bifilihi ta'ala kelawan utawa sebab agawene Gusti Allah. Jadi ana sing wujud zati. Wujud zati iku mung Gusti Allah tok. Kalau kita ini wujud kita itu adalah wujud yang tidak zati. Kenapa? Karena wujudnya kita itu sebenarnya adalah keterlibatan atau ya bukan lagi keterlibatan tapi memang diciptakan oleh Gusti Allah. Wa dalilu utawi dalile ala dalika ing atase mengkono-mengkono sifat wujud Allah iku wujudu hadhil makhlukati wujude iki pira-pira makhluk walau lam yakun lan senajan ora ana sapa Allah subhanahu wa ta'ala maka nasaipun minal khalqi maka mongko ora ana apa saipun suwi-wiji minal khalqi walau lam yakun mongko lamun ora ana sapa Allah subhanahu wa ta'ala maka mongko ora ana apa saipun suwi-wiji minal khalqi saking apa ngarani makhluk. Ketika tidak ada Allah maka semua akan tidak ada. Terus yang tak sampaikan kemarin ya. Jadi kadang-kadang ini adalah upaya dari Imam As-Sanusi ya. Imam As-Sanusi itu adalah seorang yang merumuskan
sifat wajib Allah jumlahnya ada 20. Nanti itu macam-macam. Ada ulama itu yang menyatakan sifatnya Gusti Allah itu ada 20, termasuk Imam Sanusi itu. Berarti lengkap. 20 itu nanti dibagi menjadi ada sifat nafsiyah, ada sifat salbiyah, ada sifat ma'ani, ada sifat ma'nawiyah. Nanti seperti itu. Terus kemudian anak saya ulama itu membagi sifatnya Gusti Allah itu cuma 9. 9 itu berarti 13 dulu ya. Ada yang 13. 13 itu cuma sampai wujud, idam, bakok, mukhalaqatul hawadits yang mau binafsihi, wadaniyah, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Wong teko kalam. Qadirun, murid dan sifat ma'nawiyah itu ditiadakan. Artinya karena orang ulama itu memandang ketika Allah itu kalam maka otomatis Allah itu mutakaliman. Ketika Allah itu basar maka otomatis Allah itu basiron. Ketika Allah itu memiliki sifat sama maka otomatis Allah itu sami'an. Sementara yang menghitung 20 tadi tidak menganggap bahwasanya Allah itu jagani wong-wong bodoh seperti kita-kita ini kan soalnya ono ya wong sing duwe penglihatan tapi tidak selalu melihat. Kayak awak dewi itu kan duwe sifat sama, bisa mendengar. Tapi sing kaya turu-turu itu jelas gak iso krungu dhewe. Kenapa? Berarti dia itu mempunyai sifat sama tapi tidak mempunyai sifat sami'an. Beda dengan Gusti Allah. Ana sing bagi sifatnya Gusti Allah itu cuman 9. Wujud, idam, bakok, mukhalaqatul hawadits yang hubi nafsihi, wahdaniyah, kudrah, iradah, ilmu. Wong teko ilmu tok. Mergo apa teko ilmu tok? Soale angger ilmu mesti haya. Soale angger ilmu pasti sama. Soalnya yang berilmu pasti basor, soalnya yang berilmu pasti kalam dan seterusnya, sehingga cuma 9. Nah termasuk yang dirumuskan oleh Imam As-Sanusi itu adalah awalnya sifatnya Gusti Allah itu kan harus pakai. Sampai yang sifatnya Gusti Allah yang berwujud di Quran gak mau. Allah itu tidak ada di Quran wujud gak ada mesti. Nek qadim ada mungkin, bakok ada, ayat wajurabi. Tapi sifatnya Gusti Allah itu wae di Quran, tapi sifat wujud itu gak ono. Akhirnya Imam Sanusi kan ya aneh kok. Nah sifatnya Allah wakil tapi gak ada sifat wujud itu kan aneh nanti. Makanya digambirno sifat yang jenenge wujud. Dikek dhuwur dhewe. Oh kabeh kuwi mau Allah duweni sifat kabeh 19 kuwi mau nek pancen Gusti Allah kuwi wujud. Makanya wujud itu ditaruh di paling atas. Allah yang paling pertama apa? Wujud. Wujud itu apa? Ada. Ada itu apa? Itu tidak ada. Ada itu apa? Ada yang tidak ada. Kalau sampean ini apa? Ini kita. Ada apa tidak? Ada. Ada itu mana? Ya tidak ada. Nah, ini kita bukan ada. Jadi ada itu sebenarnya adalah tidak ada. Semuanya. Allah alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim